Dalang Pak Supriyanto arep gelut wae. Penak banget lho. Iki mana dalange Pak Supriyanto kelakon sido gelut tenan iki. Lah piye? Iki Agus iki Agus. Gus, piye Gus? Piyaine Gus. Gus apa dus? Dus. Ora anu jen wong. Aku anak kiai lho. Mumpung Pak Supriyanto sing lenggah ning kono ndang nek wani miduk. Miduk. Ndang miduk nek wani nantang perkara. Ora mungkin ngeki seneni ya ngono. Ning yen sampean trima kuwi mau ya ora apa-apa, mulih ya wis ngono lho. Iya. Nah, iki mau ora niat golek sawer. Asline iki kan mau istilahnya aku iki mung visi misi lho Mas. Apa piye? Tadi untuk visi miskin. Visi miskin. Visi miskinmu. Ora lali Mas Bagong, Gong. Halo, matane anggere cawe itu ayu kok. Waduh, anu murid kula. Murid apa? Yo Dewi Retno nggih saking. Oh, Nduk Dewi Retno kuwi to. Retno Dewi. Oh, sindene Lek Jatmiko ki kuwi to. Nggih. Oh, alah, layak angger mayang kok sing saking isi Surakarta kene Nduk, lho karo Mas kene. Ya. Nggih, Mas Dalang. Ya, oh. Mas Amar Pradopo Sarjana Ilmu Komunikasi. Sing jeluk dalange ya ngaku wayang dalange kok. Oh ngono. Ah, gitu. Lah nek salaman piye iki? Salaman yo salaman kok. Oh iya kene salaman sik. Suwe ra petok. Wis, wakil wayange wae ndak jaluk kulit iya nih. Ya kulit to mosok terpal. Yo iya. Oh ya terpal ya kowe manggo. Bungah ora kaya bengi iki ya, Gong. Nggih, luar biasa matur sembah nuwun saking kejaksaan. Anggenipun ngawontenaken ulang tahun Museum Pradya Pustaka. Ingkang kaping 135 tahun, luar biasa. Kula nggih sok sering sowan wonten ing museum Mas Amar. Napa madhake rupa Raja Mala? Mboten. Dadi anak-anak kula keluarga kula nggih kula kenake museum barang. Nah, kuwi sing jenenge eling marang mula bukane, Gong. Leres. Sebab apa? Menungso ki ora nuwun sewu kaya piwelenge almarhum Pak Deanom ingkang pungkasan lali sumber bakale ketiwasan. Ketiwasan. Nah, mula aja nganti apa ingkang bener dingendikake Mas Wali aja nganti ninggalke marang kebudayaane dhewe. Nggih. Arep enek budaya liya-liyane aja nganti awake dhewe melu lan apa ki jenenge sapa? Ya, arep mulih wae sing Radya menika pemerintahan, pustaka menika utawi serat. Serat ingkang ngemu marang pemerintahan. Nggih. Serat terus ya sing penting angger jenenge pustaka menika penting. Ora enek kok pustaka serat serai ora eneng. Pustaka gaden menika mboten enten. Kuwi ora gaweanmu. Nah dadi mesti kok pustaka sing barang tulisan sing lho ning museum menika mboten mung serat tok lho Mas Amar. Kula niku sowan mriku niku wonten anu reca nggih enten. Reca. Reca nggih watu wonten ing logam nggih wonten perunggu nggih wonten. Wayang Ramayana yasane sinuwun kaping yen ora salah pira ya sedasa. Kathah wayangipun. Wayang khusus Ramayana ki enake mung radio pustaka Mas. Nggih. Dadi wayang Purwa Ramayana. Wayang bathok beber napa? Iso bathok iki lho. Oh, wayang napa? Beber. Beber karo wayang apa niku sitoke? Apa kucil klitik? Klitik, klitik nggih enten. Bathok kaya nggo. Wayang ing Thailand nggih enten. Apa kuwi? Wayang sang napa stan ngoten niku. Nggih enten nggih Pak nggih. Aku tahu wayang Rai Wong ya ning kono sumbere. Tosanaji nggih wonten Tosanaji. Oh, komplit. Tombak perunggu. Pedang perunggu kuningan wonten ugi. Wah, matur nuwun. Saestu mboten umuk Mas Amar. Pripun? Kula niku nek kalih keluarga nggih pengine piknik ning ndi wae kula lakoni. Pamane piknike pengine ning ndi Mah, pamane ngoten niku bojo kula. Bojomu celukane Mama? Nggih, Mama. Pengen ning ndi? Sing penting nggone anyep Mas, apa-apa eneng ngono kuwi. Lah apa kuwi? Lah ning gandeng job sepi ya tak gone ning Indomaret, mamane kuwi. Sing penting nggone anyep apa-apa eneng ngono kuwi. Gari nuding. Anak kula ning barep biasane piknike senenge ning pantai. Wah, pantai. Nggih, gandeng ora ndedit ya ning pantai pijet paling apa 120 itu apa-apa wis eneng dadi. Dadi wis ora mesti dadi pantai sok parang tritis gitu. Ya. Seleng grup aja kerep suwe-suwe adus ning pantai. Lah ngopo? Ndokmu asin kok. Ora asin wis dimbu dhewe ya. Mbak Eka diaturi minggat. Mbak Eka wis digawake kendang kok kulon barang kok. Mbak Eka iki malah jarian bae. Kok iso jarian? Ditutupi wae kene iki pengen roh mah ditutupi wae. Dingin Kakak. Ngene, Dik. Nah,
Adem gitu. Gading Mbak Eka iki saka kulon ya dipinangkani lagu kulonan mau rung metu. Banyumasan. Wah, sesuk aku sida ning Kebumen ngamuk tanggal 1. Ah ya melu. Melu apa ora nggawa kanca kok. Wah. Aku saiki gelem nampa mancal bareng iki rada. Lho, gelem dipancal. Aku. Iki anu Bagong ya gelem dipancal jare. Lah kok dipancal saiki? Ya ora sesuk wae to iki rung mari ya Dek. Monggo Mbak Eka. Niki Arep dibawani napa, Mbak? kulonan sisan nggih. Kulonan bendrong kulon napa-napa? Blendrong kulon. Ya. Sing ngendang ya isih enom, pawakane kaya Setyaki. Pak Supriyanto tasih lenggah Mas. Oh, lah nggih wong beliau niku ragur pandemen wayang ning menawi padaranipun boten anu sesek saged salin kathok-kathok lor, Pak. Kok malah mbok kira arep piye sampean iki? Mungkin nyantai lho. Monggo. Wah, pesindene 8. Iki Pak kudu muni kabeh iki kok. Lah kokean iki mau. Ora masalah kok. Mojane suda loro jolke rokok ngono mah apik kok. Mune kok lagune ra iso cur itu. Pokoke iku gara-gara mari jam 2 kurang seprapat, nah 15 menit ngrampungi lakon. Pedhok dalang Pak Supriyanto arep gelut wae. Penak banget lho. Iki mana dalange Pak Supriyanto kelakon sido gelut tenan iki. Lah piye? Iki Agus iki Agus. Gus, Gus. Piyaine Gus. Gus apa dus? Dus. Ora anu jen wong. Aku anak kiai lho. Mumpung Pak Supriyanto sing lenggah ning kono ndang nek wani midhuk. Midhuk. Ndang midhuk nek wani nantang perkara. Ora mungkin ngeki seneni ya ngono. Ning yen sampean trima kuwi mau ya ora apa-apa, mulih ya wis ngono lho. Iya. Nah, iki mau ora niat golek sawer. Lah, Asline iki kan mau istilahnya aku iki mung visi misi lho Mas. Apa piye? Dadi untuk Visi miskin. Visi miskin. visi miskinmu visi misi kanggo gelar kabudayaan. Oh, ngono. Ben kirane rame piye. Ben Rame gayeng. ya Bagonge ya dibuang. Dadi enek to unen-unen wong tuwa-tuwa biyen. Piye? Lakon lucon lagon. Lho. Lagon ya katur panjenengan Mbak Eka sinden-sinden iki, lakon ya Mas Amar karo Pak Supriyanto. Nek lucon aku bicarane gayeng ibarate ngono. Iki mau ora nggo apa-apa mah dihapus sida karo Mbak Jiteng. Wong sampean ki jane wis di sedakne Ruswargi Babi Sleng kok. Pripun? Bagong yen potongan ngemis ya ngono kuwi. Aku di itu anu karo Babi iki dipanggil itu duwe panggilan aku iki. Apa? Anu Bagong Bagong. ngemis. Utuh. Apa? Bagong miskin. Bagong apa? Sik tak WA iki kene. WA-nen mumpung ngrungokke suara Sleng ya. Iya. Yo, Mbak Eka monggo dados. Piyene nyange cilik diopeni piung rama dipun gendang kewer Tambah lemu Mbak Eka. Napa bobot Mbak Eka? Ngomong wae tambah gede ngono to. sama tambah gede Tambah sip. iki ngene iki jenenge gemoy Gemoy. Aja kuru-kuru. kok kuru dikira Lah ngenes iya sing doyan balung ki mung kirik dadi ngene iki. kaya meletek utekmu lho gumenake Apa duwe? eh Apa duwe? ora duwe to Mbok tenane Itu delok ora ketang rong sendok ya enak. cukup kirik. Arep ungkep apa piye? Rena wengi dipun kudyang digendong lan disayang nyang nangis tolong parikane beblendrongan enggak Karo Mbak Ida. Mbak Ida, Monggo Mbak Ida. Mbak Ida, monggo.
Assalamualaikum lho Bu. Assalamualaikum. Kirim salam para piantun. Asakanlah apa ketun bersani simulanipun. Raden Jogja beb, bisa macet kayak gue lah. Ya ora apa-apa ya. Mboten apa-apa. Mboten apa-apa ya, Mbak. Kejaksaan kagungan hajat. Pancen kabeh wis dadi niat. Bayar piro wae mesti diangkat. Ngenekke wayang kanggo masyarakat. Matur nuwun. Elak. Mbok ditepuki tangan to, So, mesakne wis gawe. Ora enek anu. Radya Pustaka yo ulang tahun.
kaping 1 3 5 taun katur para piyantun masyarakat mugi sami rukun. Amin. Alah diawur ngene. Ora apa-apa. Banyumasan iki wangel lho, Mas. Ya kabeh iki jane dipelajari iso kok, Mas. Nggih jane. Ya mung urung kulino wae. Urung kulino iki kae sesuk tak nang aku seminggu ka. Apa? Yo gen kulino lho, Mas. Serawungan lelagon iki gen. Wis beda niatmu iki. Piye ta? Ora niatmu ora ngajari sing bener. Ya ngajari nggo anu dadi Banyumas karo Solo iki iso bersatu ngono lho. Terus Banyulo ngono. Yo, saiki minangkani sinden sing isih kinyis-kinyis iki sing isih nona-nona iki. Monggo api-api. Mbak Neha karo Sri Wesek. Bawa podang kuning, Mbak. Neh, karo manuk-manuk ngene iki. Senenganmu to, Gong? Nggih. Neha yo duwe manuk ora, ha? Neha duwe manuk ora? Gadah manuke Bapak. Oh. Lah, Manuk apa, ha? Lho, anu manuk emprit. Emprit. Nggih. Oh, emprit mburi omah kae. Nggih. Pucet kok ngono. oh ya wis mrite wis tuwa lho pen-penane bapake iki. Tang jono to, Nduk, Nduk. Yo, Berdiri, Nduk, berdiri, Nduk. Yo ngaten. Berdua. Kene Nduk Neha karo Pesek. Musike- Pesek ya duwe. Musike kudu murup iki. Wah. Pesek ya duwe. Mboten. Oh, duwe senuk. Duwe manuk. Duwe manuk ora ning omah? Mboten gadah. Oh, mboten gadah. Oh, ya Mboten. syukur. Sesuk tuku ya nggo klangenane. Ya, nggo klangenan, nggo ingon-ingon ning omah. Iki Nadian wujud temong peksi. Wah, apike ngene iki yen bawa ya tetep kakung. Lah nggih. Pak Sarmadi diaturi munggah. Iya. Ora ketang sak bawonan. Monggo. Jane aku apa ora dikon. Apa ngono? Monggo Pak Sarmadi, monggo Pak Sarmadi. Tuas ngapalke ora dikon. Yo, disamake nyoco, yo. Oh, Monggo sekarang, Pak. Monggo. Apa Sarmadi? Yes, Romo Semar sampun pinarak. Guru. Mas. Kados tengah angkringan. Oh, nggih. Kenapa-napa. Sehat Pak Sarmadi? Alhamdulillah mestine. Remen kula jenengan. Kula niku penggemare Pak Kajari. Oh nggih. Oh, Nggih, awet beliau menika menawi nuju wonten acara pituliran SMK 8 wayangan iku mesti beliau rawuh. Oh, Tur mesti nutuk Mas nek mirsani wayang. oh lah nggih. Tepuk tangan untuk Pak Kajari luar biasa. matur nuwun Pak Kajari. Mula ndek mben nalika nyumbang napa? Bawa wonten SMK ini Nggih. kula pun curiga. Pripun? Duh, kok Kajari kok suarane apik men. Oh, ngoten. Duh, jebul dalang tenan. Bilang nggih. Luar biasa. Tepuk tangan ada pemimpin yang luar biasa kata Pak Kajari. Mula niki begini iki sisan bawane pucung. Nggih. Niki kula ngrenggo Pak Kajari. Wah, Oh, cocok. wah, wis di siapne jebul Gong. Kula lem niku Pak Kajari. Gong, jebul ya wis nyiapne. Lah nggih jebul. nyiapke. Aduh. Lho, aku mau rek panjenengan arep bawa kuwi, Mas. Oh, nggih. Bagong disiapne anjang-anjang pripun? Ampun arti pendem ya. Jane kula nyiapke Pak. Jenengan disiki ya sing celuk Mas Amar jenengan. Jane wis tak siapke. Oh gitu. Nggih jane. Ora apik Pak Sarmadi bawane. Ya. Benjing kersane disiapne Pak Kajari. Napa nggih Pak Kajari nggih laris Pak wayangan. Lho, jenengan. Mosok ngoten niku enten nanggap nggih. Beh. Wah, nyepelekne sampean. Nek sing nanggap nggih anu wayangan ngoten. Ya wayangan mosok wong Ya, iya. otok. Amen iki ya takon lucu. Ini saestu luar biasa. Nggih wong Kajari kok saged mayang pun luar biasa nggih Pak. Guyon Pak Kajari. Tasih bergole, Pak. Bagong mboten sah mantuk mawon mengke. Nggih. Ra. Dadene reca mawon. Mulih ngopo? Mulih gelut karo bojoku terus kok. Amin. Nek Pak Polsek tesih teng mriki mengki nggih kersane beto teng Kapolsek nggih titisisan Mas. Pun tutup Pak, polsek pun tutup. Lha pun Bagong yen weton ngeyel iki ngoten niku Mas. Sing ngene iki malaikat langsung niku. Saniki nggih, Mas. Benjing Pak.
Kali kukut-kukut. Sinten niku? Pangarsa kang adil tuku. Taktuk-taktuk kowe ora tau ngendang. Dasar pinter dalang. Piyayine bagus inggil. Pak Priyanto mugi tansah panjang yuswa. Amin. Tangan so untuk Pak Priyanto. Keri dhewe Allahumma amin. Pun matur nuwun semangat Pak Pri. Nggih. Kapan-kapan kula rantos malih wonten SMK Lepan. Matur nuwun. Derek tepangan Mas sinten niku? Abdul. Mas Abdul. Abdul Manan. Swantene sae. Napa kagungan rombongan campur sari swantene? Kula pemimpin campur Wah, sari. cocok matur nuwun Mas Abdul. Namine Bagong Laras. Wah, cocok MC nang. Oh iya. Kok nganggo mendesah barang iki lho. Matur nuwun Pak Sarmadi. Dilem melu mah mutah-mutah. Mbok diadai. Matur nuwun Mas Sarmadi, khususon spesial katur Pak Supriyanto. Ya adik-adik SMKI ya do lenggah kok. Nggih, iki murid-muridmu ning ndi, Mu? Murid-murid iki akeh. Sok yen kurang katok tanggal 8 ning balik kota. Wah, tanggal pinten? 8. Wah, Ora oke. tak baleni. Iya melu-melu, iya. Yo, monggo saking langgam sik. Ya. Nino. Esuk awan ning omah wis ora krasa. Loyoran. Loyoran anggoleki sing tak sayang. Ngobeng mituranggonku ngeleki. Ora krasa. Ora krasa esuk awan nganti bengi. Neman yen nganti okang nyawa. Yang Leyang-leyang tak sawang mensok ning apa. ganjangan. Keganjangan tak rindik saka katuman. Sarwi ngoceh dheweke ngalih encokan. Kae tak suwung kok jenenge padang kuning agawe pikirku gomeng. Seret ireng tak sawang tak
matur suwun adik-adik. Mas Bagong, Nun. iki ana lagu sing jane wis dilatih ning urung metu. Napa? Lagu Adiaksa Mares. Nah, iki kudu dipinangkani. Nah, mangsane kok terus paket. Lagu Adiaksa. Oh, wajibe iki. Wonten iki kan? Heeh. Engko aku ya gawe lagu ya kanggo anu Sumpah Pemuda ya pemuda no. Apa? Mas no. Welah. Irama Mas no. Irama Mas apa dangdut karo cicik-cicik? Mas tok mawon. Oh, tiwas do. Wah, iki ketok ora metu iki ketoke. Oh, mesti dilatih ora metu. Monggo adik-adik sampun kepekanipun. Ora ketang sak lembar. Nggih, ayo diawur wae yo. Kok diawur iki sampeyan? Oh, pun latihan toh? Oh, ngece sampean iki. Pada slang grup ada acak-acak. Ayo adik-adik. Yo. Mars Adiaksa dados. Adiaksa. Wah, iki pokoke wajibe kudu metu. Kula nggih gadah lagu. Apa? Katur Pemuda. Piye? Gandeng Sumpah Pemuda. Rojero lu, ya. Nenonone kerja giat menyongsong matahari bersama pemuda dan pemudi. Tunjukkan karya baktimu yang nyata, melaksanakan program kerja kita. Pemuda negara Indonesia ikut serta membangun wajah desa, meneruskan semangat 45 menuju hidup makmur sentosa. Kami pemuda siap sedia mencurahkan tenaga. Kami pemudi telah berjanji mengabdi bumi pertiwi, mengabdi bumi pertiwi. wah, apik tepuk tangan.
wayangan ki. Nek gandeng apik tenan iki. Ora ngapusi sumpah mbok modar to kowe. Aku dagelan arep murahan moh kalah aku. Nyo iki gandeng apik tenan tak sawer. Iya nah iki genah rezeki. Ki engko ora tak nggo jajan Mas Amar. Lah terus kanggo lebon. Ya. Apik iki mergo nah ngene iki lho. Dadi seniman ki aja mung ndlemis ning tunjukkan karyamu. Harus. Aku ini moh kalah. Anggere nek wong gawe lagu aku ngutok lagu yo. Oh iya. Sagedipun tumbas mangke Pak Supriyanto. Aduh. Oh iki dremis ya. Iki dremis. Ora jalan iki. Ora jalan. Sorry Pak, ora nampa aku. Ora nampa. Ning diparingi. Ora mungkin kita. Ya mayan iki ya. Iki katur pemuda-pemudi. Lagu ciptaan saya sendiri. Mangke saged kangge katur para pamirsa ingkang badhe. Lu memberi semangat ya Mas. Nggih, semangat. Sok apik direkamke kuwi iso. Oh cocok. Kula pun gawe note kalih dosen-dosen isi Surakarta mriki. Waduh. Ya do gelem gaweke. Lah aku yo boloku kabeh kok. Oh iya. Bagong potongan beling ya sini iki. Ngene arang-arang dijak ngejak yang dina rame. Oh jeneng rezeki ki yo dadakan kok Mas. Rezeki ki rajek Tur mesti. Ya sithik akeh kudu disyukuri. Kudu disyukuri. Nah. Piye? Akeh syukure aja nganti kukur, pokoke kudu kufur. Kudu nrimo ing aku anggere omongan Arab iki rada anu mulai sah. Sing kae lho, sing sampean dadi lurah anune apa kae lho, piye? Ndongake ngono kae lho, piye? Ya gunakan sebaik mungkin termasuk Pak Kajari. Piye? Pak Kajari pangkat derajat mung titipan. Saka dhuwur dhewe apa? Lah, presiden iso leren, gubernur iso mundur, bupati iso diganti, DPR iso lengser, camat kudu cermat, lurah kudu selalu terarah, Kajari kudu sing ati-ati. Gitu, ngati-ngati nganggo nangani masalah kasus-kasus. Mutuske hukum ora sak-sake wae to Pak Kajari. Utang 100 ya Pak. Basa neh to. Ngrembug perkara gawe lagu ki ya akeh lagu saka Weton Slang Group. Nggih Pak Sleng, nggih kathah. Putra Slang Group. Salah sawijine sing tak garap karo kanca-kanca ya lagu sing perkara cah enom ning babagan katresnan. Nggih katresnan. Keluargane Pak Sleng kelingane Kalimantan. Terakhir sampean ning ndi kae ya? Mayang Kota Waringin niku. Karo Gareng Jajak ya? Karo Jajak akhire niku bupatine kalih anu dadi menika. Heeh, wayangane dalang liya. Dagine liya. Dagelane ya malah gareng tralala. Wis to Mas, percaya sing jenenge rezeki niku pun enten sing ngatur. Soale ngeten Mas Amar. Pripun? Panitia niku wong telu telepon kula kabeh. Anu menang Mas, bincang mriki mleh kowe. Dagelane kudu jenengan Mas Bagong. Lah anu Pak Sleng pripun Pak? Anu pun anu gantos. Gantos sak dagelane diganti kabeh. Ya berarti apik. Ya ora apa-apa. Sesuk mriko dhewe piknik. Aduh, ya duit. Yo, Mbak Diajeng, monggo. Mumpung sampean ya iso budal. Iki jenenge sapa Mas Amar? Mbak Diajeng. Monggo Diajeng. Omahe ngendi iki? Nggih, Kang Mas. Wah, bareng Diajeng ngateki alek terus matane melek. Apa kuwi ane? Niku sedereke jenengan nggih. Oh, ora. Mas Alek Pradopo. Arepmu. Alek Pradopo. Lho, iya tekan ana jenenge lek Alek Pradopo. Lek, jenengmu sapa? Alek tok jare. Alek tok. Oh, wis ngalih. Yo, Mbak. Nggih. Lagu garapan Putra Slang Group. Nggih. Gelora Asmara. Mangke lek supe jenengan emotke nggih, Mas. Oh, tak emotke mengke. Pun tenang mawon. Dielengke. Nggih, kula bahasane sing rada penak ngono lho, moh aku ngono kuwi. Lha ya dielengke ya diemotke to ya. Engko tak emotke. Emotke, aku pikir jan. Yo, monggo. Mute. Lagu buat para bapak ibu yang berbagi. Siap semuanya? Roji Rolu. Jose. Jenenge. Diajeng dalemipun pundi Diajeng? Kula. Nggih. Kula asline saking Tuban, Jawi Wetan. Jawa Timur. Sampun kagungan garwa? Alhamdulillah dereng. Kula tasih perawan, Mas. Syukur. Saya doakan semoga mendapatkan jodoh sampai duduk di kelaminnya nanti. Pelaminan. Wah, Gelora Asmara, Wak. Gelora Asmara, Wak. Langsung Gelora Asmara. Gelora Asmara, Wak. Wak, iya, Wak. Gelora Asmara, Wak. Ya. Sampai duduk di pelaminan nanti lho. Kancan nyambut gawe kok trimo bubuk. Bola-bali pengendang gawane Pak Kajari ngono kuwi saiki. Ya tak terima kile cah bagus.
Ya, ora apa-apa. Piye wis ngimpi ketemu sapa, Le? Sama siapa? Walah. Awas, aja kleru napuk kancane lho, ya. Kendang ya kok keris kamardikan bae, kendang keris tuwa ngono. Mulai gur ngantuk. Kentuyak kentuyu. Siji sing kendang, loro sing gambang, wis padha. Lha sing ngiter ya wis sisian sing ngora. Yo, gelora asmara dados.
Wah, hebat Slang Group. Tetep kompak nyawiji. Oh, arep nyawane sing ngendang urung lumpuh iki tetep. Ning mung derek ndedonga Mas Amar. Pripun? Badungake Slang Group kanca-kanca dulur-dulur seniman seniwati sinden-sinden sound system kabeh para sedayanipun tambah dina tambah bagya mulya. Amin. Tambah minggu mangke rahayu. Amin. Tambah sasi gampang rejeki. Amin. Tambah tahun Slang Group saya rukun. Nggih. Tambah anak uripe kabeh saya kepenak. Amin, amin, amin. Dongaku sing angel dhewe sing gawe iki anggih kita iki. Angel ya. Nggih, iku nek enek dagelan liyane gunake tak WA. Ya gunake nggo donga kuwi ning ngangkon sapa? Oh, sing gawe aku. Transfer 100 aku. Sida ta tenan. Rono meneh. Nah, Rono meneh. Ya Agong Dremis. Ya. Ini ya apik Bagong liyane kan biasane ngedol apa ngono to. Oke. Nyun ngapunten lho Mas Amar. Heeh. Nek enten Bagong ling lelet-lelet alon-alon ngenteni nek kula mboten saged. Mboten saged nggih. Ha kula langsung bet nyemplung. Bes. Iya. Mas, ana lagu saka Ki Cakrawarsita. Request. Ora kok request Mas sampean iki. lagu Ki ya. Pujangga Karawitan. ngono lho. Hebat. Nggawe lagu. Judule kuwi apa kuwi? Apa kuwi? Arep lagu apa garapan Jawa ning sing ngemu surasa lan piwucal. Oh nggih. Supayane awake dhewe ora nindakake korupsi. Leres. Nah, tak suwun Mbak Sekar, Mbak Lina karo Nduk Neha. Aku yo pengen korupsi, ngarep korupsi apa? Lho ta. Maratuwa enek Tegal tok uler tok. Yo arep kaya ngopo itu jenenge maratuwa, Mas. Nggih, Kudu Pak. dihormati. Wingi kula kei 2 juta. Wah, Sasi laris e kula kei 2 juta ya atusan. elok no. Atusan abang kabeh. Ya, Pak. 2 juta. Nih, jileh sertifikate aku. Ngandani sampean ki aku kadang sok percaya maneh sampean ning burine kuwi lho. Lho, buri aku dipendet sing apik-apik Oh mawon. iya. Nah, apike di Pokoke acung jempol katur panjenengan Mas Amar Pradopo sarjana ilmu komunikasi. Min. Anggenipun nguri budaya Jawi tetap jaga Slang Group, keutuhan keluarga ibu ki daya trah. Nggih. Wong sakniki nggih nuwun sewu nggih, Mas. Nggih. Putrane Mbah Diyun, swargi Mbah Diyun ingkang tasih wilujeng nika namung Bagong. Kados Pak Diano malih Babis nang sampun murut kasidan jati. Tur menika nggih dereng wonten setunggal taun anggenipun Bapak Sido niku lha kok malah Pakde iki katimbalan. Tur padha-padha le kemis pon supi niku. Kemis pon. Nggih, kemis pon. Nek weton kula kados Pak Nom Surata, Rebu Legi. Selasa Legi no. Pak Diano Rebu Legi kok. Selasa. Kok ngeyel to sampean iki. Apa pindah? Kok pindah piye wong Rebu Legi? Oh, mulang sare elek sampean wong Selasa Legi ya. Ya kacek sedina kok. Iya. Yo, Mbak Neha, Mbak sapa mau Mbak Lina. Mas, jenengan niku ponakan kula dhewe lho, Mas. Nggih, ora usah diketok-ketok. Lah ya siapa to tra-trae? Ya iya. Kula Gondo Martoya ora ya. Nggih, enek Gondo Martoya karo Harjo Martoya. Lah, nggih. Ki tunggal Mbah. Lah nggih. Yen Gondo Martoya niku pengging. Nggih. Alah iya awu gur nggo adah telah. Ora kuat nyangga awu mbok disangga dosane mbok. Ya panggunge mbok rada maju sithik ngono ya piye. Yo, Genduk Neha berdiri. Monggo Dik ya. Terus apa mau Mbak Lina karo Nduk Sekar? Kandhane Mas Amar tak omongi lho. Penyanyi ojo oke wah bingungke aku ngono. Kene Dik adik-adik. Apik-apik kok ngene. Jarike Neha ki suwek to? Ora. Mboten iki kombinasi ngeten iki. Suwek to? Oh, alah. Variasi. Aku ki mripatku ki jeli banget lho aku. Barang sing ra ketok moto ki kadang iso malah. Suwek kaya ngiringan to Neha. Lho. Ya to. Mbok gawe buri ngono. Pripun? Niki jahitanipun dede. Oh iya. Aku ditunggoni satpam loro iki rada ameng-ameng. Malah apik kok Neha. Wah, kuninge. Wah, penyanyi sinden kok nggo jam barang. Oh, kena apa to? Oh, tak kira. Kena apa Coba coba? kira jam dinding apa piye? Yo, monggo garap iramane nyuwun berkahe garapane Pak Bono. Almarhum Pak Blasius Ahmad Subono. Yo, monggo dados kuwi apa kuwi?
Rama Bosas. Bahasa Jawa wis Mas Bagong. Nggih, saiki coba ditafsirke ning 3 bahasa. 3 bahasa. Ana bahasa Inggris, bahasa Arab, karo bahasa Indonesia. Ya. Sing pertama bahasa Indonesia sik. Mergo penonton saiki iki heterogen. Barane karagam, ya toh? Nggih. Mula kudu ditafsirke ning bahasa Indonesia. Iki Nggih. kuwi apa kuwi? Coba Mbak Neha. Mbak Neha yo 1 2 3. Apa itu? Hei bunga melati yang selalu kupuji, janganlah korupsi. Jikalau korupsi nakalan merugi, gimana Mas? Gimana? Ya begitu
barang iki? Itu Dwi Linggo Saren Swara nika lho Mas. Oh, Contohnya ngono piye? kados Dewa, Dewi. Oh, Dewa Dewi. Nggih, Bathara. Bathara Betari. Apsara karo Boti ngono karepmu. Iya. Boti. Niki bagianipun bahasa napa niki? Bahasa Indonesia. Indonesia niki. Saiki Mbak Sekar. Mbak Sekar. Nggih, Mas. Cina, Hongkong apa Jepang? Basa Inggris. Oh, Inggris. Ora basa Indonesia, Inggris. basa Inggris ya iso. Wah, ra kira nek Afrika Black Mamba ya. Kulinane lho. Yo, Sekar, Mbak Sekar gandeng piyambake ya guru paling ora ya iso basa Inggris. Inggris. Yo. Murid Cina-Cina kabeh. Congsa ngono ki ya. Yo. What it is, what it is. It's summer cold jasmine, which I adore the most. Please do not be corrupt, because if you do so, it will wreck your country. So sell my brother, this is just how the reality. Thank you very much. Thank you. Bahasa Inggris. Nah, saiki lerek gandeng iki sing melafalkan Ibu Nyai gadah pondok, ngono Mas. Nggih. Paling ora Bu Nyai iki basa Arabe ya paling ora iso. Apa ahlan basalan bil abi bil umi? Bilabi barang wedo ya Umi apa piye. Ahlan basalan umi. Kaifahal. Badang Isa umi. Wis kon ngapakne isa. Selamat malam no. Monggo, tafadhol Bu Lina. Dados. Ishada Ihalia Yasmin El ana akibu La anta yusrikun La anta yusrikun. El ana yusrikun La ana dukosirun Kaifa man kaifa Na'am dalik hada. Tepuk tangan untuk bertiga. Alhamdulillah, syukron. Lega. Alhamdulillah. Supaya diratani Mas Bagong ya. Gue kudu diratani kabeh. Mau basa Cina ya ora enak. Lah ngopo? Ikeh apa? Ike kok Cina lho. Yo, Oke. Mbak Ida Lala. Ya sampean iki Iki nih apa iki Jepang barang. Mbak Ida Lala Nek Arab menika rambut jenenge Sahrun, nek sirah jenenge Roksun. Motoe Ainun. Iki Rong. Haidung. Kuwi arep pati genah kuwi. Aku mau urung jelas. Awakmu mau apa? Selamat malam mau apa? Ahlan basalan. Selamat malam. Ba'da Isya bil abi bil umi. Oh. Selamat malam Bapak Ibu. Selamat pagi. Nek selamat pagi. Ba'da subuh bil abi bil umi. Awan. Ba'da luhur. Ba'da duhur bil abi bil umi. Wah iki kok kabeh bakdo. Lah ya bar luhur ya awan to. Bakdo ya mulute kapan? Lah ya tak. Mbak Ida, Dalam. karyane Babi Sleng sing nandes dan terngiang-ngiang. Nggih. Judule napa? Kapusan Tresno. Nggih. Ah. Nyan Pinangkani. Nggih. Nggih, diral sik. Bismillah, muga-muga telake kuat nggih. Nggih, mboten napa-napa. Iku lagu-lagu pengeleng-eleng lho. Apa? Pak Kajari ku susun aja nganti korupsi. Oh iya. Korupsi kuwi Apa kuwi? merugikan negara termasuk pengkhianat negara. Dalah. Sing lagu ki mau. Gitu Pak Kajari. Al-wa'du dainun. Apa kuwi? Janji adalah hutang. Terus Al-munafiku salasun. apa kuwi? Cirine wong munafik ana 3. Yaitu Berkata bohong, berjanji ingkar, dipercaya berkhianat. berkhianat. Nek nganti korupsi jenenge wong munafik. Oh iya. Mula sifate Kanjeng Nabi ki nek tablik, terus fatonah, amanah. Amanah. Yo, Terus karo ibadah. sidik. Oh sidik. Nggih. Oh, ibadah. Lah ibadah ya penting kok kuwi ya. Walah. Kowe iki ndek men jare ngaku mondok.
mondokmu ki weton ngendi? Pondok ngendi? Pondok ngendi sampean Mas Bagong? Gontor, Mas. Gontor. Wih, elok men gontor. Tenane lho. 3 tahun biyen. 3 tahun. Nek Pak Dalang, Mas Amar ki Mas kan Amar. ndek ben yo pendidikan Islam, agamane yo agama. kuat. Aku SD Alfredos, kuliahku Alfredos. Muhammadiyah ya tau mondok ning Loh, Muhammadiyah piye? seminggu. Lah SMP Muhammad. Seminggu. Enten nggih, enten pondok Sobron niku memang wajib. Oh, nggih lho. Saiki awakmu ning ndi? Padha aku biyen ning ya Muhammadiyah. Ning ndi? Basa ning kono akhoke ibadah anu tahrek Al-Qur'an yo kabeh dulang kabeh. Ning Gontor 3 tahun ki lho. Tutul mie ayam. Plek-plek ngarepan. Yo, Mbak. Kaya ngene